liyane lagu tidak. Iki ana iki Mama Se. Katresnan sejati yo gak wes yo. Ayo Mas langsung diputer Mas Katresnan sejati Mas Fari. Ya. Serehe. Alah, ayo Mi. Mami, wis go tunjukkan kebisananmu. Mami adon. Hidupnya kudune duwe pegangan, hiduplah seperti ular. Piye ku? Ada bisanya. Serba bisa ngono lho Jin. Apa? Iya, bisa menggok rono, menggok rene. Iso lagu maksudnya Jin. Yuk, saya iki aku untuk telepon terus kok Jin. Ayo Mas, Katresnan sejati. Iku gubuk asmara cuy. Saya ndak sepurane tak tunggu. Mbak Ida kalau nggak dibantu dong.
mbaknya nganten minta nambah hajat tamu undangan Cin. Sing dina minggu sing piye lho Minggu wes Sek suarane Lavora. Minggu wes. Kira rani ku piye? aku kulinet Aduh iki ketinggalan arep. Diomongnya aku saiki sibuk nek brainan kok iso. Iya ngunduh terong iku mau. Amat pasir soto. Ayo Mas, hakikat sebuah cinta ya. Aku juga belajar ini Mas. Ya aku tidak mau belajar kok. Sak penuwun aku cebol soalnya. Ora tikek semene ya iso. Elek. Masih sak penuwun dah. Ya elek toh. Masa pujangga Lah kok aku mengatakan. lalu kucir ngono piye? Lah ya kucir itu ora apa-apa. Ayo Mas. Kuatirnya nek kudu. Ya. Sesuk ae dijajal. Anggotane sudem itu. Insan yang tak punya cuma rasa yang membara. Lalu tercipta rinduku padanya karena cinta bahagia. Jangga mengatakan, oh cinta berharga dari emas dan permata. Lalu ku bawa cinta di bersada jiwa. Sinar menyuruh gali
mang dek ora penuhun Mas. Moh kowe kok ro. Kowe iki namanya ra apa ora ngono gak sak penuhun Iya, apa piye? ora apa iki? Kasunyatan, sampai bisa nyanyi iki. Iwo. Iwo. Angge maaf ya Mbak Endah bila ada kurangnya. Sewaktu dapat diriku terasa banyak. Aja ono gedang lagi sedih iki lagi sedih. Angel iki ya, angel. Apa? Apa sayang? Iyo request apa? Apa? Hakikat sebuah cinta, sikap. Mbak Indah sing nyanyi. Gak mangkat Dari wae. Mas Budi. Dari sumber Mulyo Jagenang. Kedung Mulyo yo. Iya nanti kesesok kok jangkep yo alamatnya yo. Alamat anak soleh. Ya wes. Ada tamu undangan dulu ya sayang. Iya. Ayo Mbak Meo. Waktu dapat cintaku terasa. Wes. Mati ya. Ya. Nyala. Lambe turah kabeh. Gedang mangan nek keselek kok. Nangan dek agak sedih dek. Kenapa? Si buah hati dijahit ini loh pilingannya. Aku ada. Kadanen dia. Spesial buat Benda. Dan Mas Didi. Rasanya bingung, isi ra percaya. Dalam sasunyi aku isi pacarmu. Jujur saiki ono wong liya. Rasa sedih pengen nangis tapi kok aku. Awale indah, kini berantakan. Kabeh cerita mbok rampungin nganggo undangan. Aku gagal tekan ning persepsinan. Kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku
kaya tamu undangan mergo roh mantan pacarnya. Oh iya iya. Sing penting aku wis tau ngrasake. Lagunya terus iku engko. Iya, wong lagune apik banget yang aku. Ngerti. Ini ana kodong sapen iki sangu. Oh iya iya, syok aku. Biasa ya, aku kan jane mentek sing nampane malah aku sing dicelok kok isa. Mana? Nek mentah-mentah mau deh kok. Kurang ajar Dra. Yuk, Mas wonten ke panggung kapan guys? Spesial Mbah. Baruki. Baruki wonten sisi tengen panggung wis deke mawon lek jan karo ayah mang nambah ati kesiksa lho. Wih lho bar ditagih janjine kok malah keseksa iki ndak ora diweki no. Janjine diblenjani. Iya. Ya. Ke panggung kapang versi remix, Mas. Mas, ke panggung kapang remix. Iya. Malam hari ini kita ojingan, Mas. Nangis saungko nek gak mau remix lho. Mangga. Penontonnya awet toh. Awet tapi mulai udan kok. Iki sing njaluk maaf karo aku kae. Maaf, Mbak. Saya nabrak kowe iku. Iya kepedan nyepeda. Mulai yuk. Sinambet tengah wewangi
100.000. Bisa. Buntut tok 100.000. Buntut tok 100.000. Oh, buntutan Ya wa matur suwun Mbak jenengan niku. Iya iya aton kan nyanyi lukaku. saya ketek Mbah. Oh iya wis jare. Ya Allah tak kira apik kleru to Mbak jebule ya wis bener iku mau. Oh ya wis. Ya dilanjut ya lagunya apa ya? Sikap kasunyatan. Heeh. Ya siapa jenenge? Ibu. Ibu. Sing apik lho, Bu. Nek, pokoknya nek kowe kleru pisan dendone 50.000. Kasunyatan, Mas. nyoba ikhlas nanging ngapa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya
sama-sama Bu. Yang dari sumber terima kasih ya bocil-bocilku semuanya ya. Ayo Mas ada sikap. Ada apa kowe? Ada apa? Aku wis lali nadane teh. Iki spesial Mbak Ija senyanyi dari Mas Didi Kedung Mulyan Jakenan hadir loh Jin fan-fanmu sing saka Kedung Mulyan Jakenan kono. Yuk coba dinyanyiin kan ya Mas. Masih di dekor. Sikep iki aku ya iso asline nang jalukane kowe kok. Aku lali nadane tenan no. Aku adalah insan. Mang lho, Dek. Mana teko pujanggane kowe kok. Bila cinta. Ayo Mas. Mengapa tak semesra dulu? Ram dipoto ram. Gombale ajek terus iki. Pusaka apa? Bidir iki, pusaka bidir. Ayo lengannya dikemen. Warai deh.
Aja sendal iku. Kena tenan, kena tenan. Sendal Iya, telung Be. lima kok aji men iki lho gak iso. Ma aku nek ngono, Sama ya sikep ya. Maaf ya iki. Mas, aku malah toko tembangan sepeleku mang piye. Aku malah sinten sing sambat mang malah. Malah toko ngono. sigar. Lali tenan aku nek gak tau tak tokno niki lho lali aku. Nah, tokno Dik. Iku mbake awe-awe neh ro Mbak Endah iku lho. Apa? Kerajaan Banyuwangi. Oke, siap. Saiki ndak apa sesuk? Sesuk wis prei ro. Oh iya. Ya, engko ya, pol mburi bentuk akeh ya, Mbak ya. Engko berdagel ngono, Mbak. Maksudnya aku sing tak akeh sampean akhirnya. saiki. Gak ndunguk, Mbak. Oh, bagi Dua apa? Ayo, ati keseksa sih ya, Mas. Bon Iya. nyuse kok lukaku karo gerejekan. Gerejakan. Pak Rabun kok anteng-anteng aja. Oh enggak ya? Ya Mas, ati keseksa. Nyanyi je, dem sudem ati keseksa dem. Sama. Kok mau guyu lagi? Diguyu kikis guyu. Kis kayak ngono Kis, nek takon nyanyi lho Kis. Ayo ati keseksa Kis. Ayo Kis. Ayo bro. Saiki tukang gendang Jawa nek pengen leren Apa, sama Mas? senderane ya, Cing. Ijol sup. Apa? Kok malah Bengi iki pokoknya kocak kabeh iki. kepoyoh kayak kok gak bisa ya? Malu banget aku. Asik. Rizky, iki lho syuting Riz, kancan iki lho. Ayo Nan, madhep pengarep ah. Goyang pras, sarana bojone pras. Nek dikira mami lho.
Lilo aku kudu lilo. Sampun katuran menikah hati keseksa Lejan juga ayah sampun nggih. Semoga tidak ada hati keseksa lagi yang ada cuma bahagia. Arumi juniorku iku penyemangat ya ayah. Oh, putune. Oh iya nduk. Ya Mas bonus dan bonus nggih. Ada lukaku saking baru Ken. Yuk cus ya. Yuk. Yuk, Mi. Iya kok nyanyi permintaan kamu deh. Iya, Mami. Mami Yatun. Mami selamat yuk.